Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridha illahi ta'ala. Wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa summa ila hadrati Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili. Wa summa ila hadrati Sayyid Abdul Malik fil Niyas Yahya. Wa summa ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tab bin Yahya. Atalallahu amra fi syiah afiyah. Wali jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa syekhana. Wa masyayikh masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sahabi adzal kitab an-Nasruddiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi'ulumi wa maddana bi asrari wa a'ada alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qad qala Allah ta'ala wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Wa qad qala teman dawuh sinten Allah ta'ala wa man sabawange yaqtul matani sapa man mu'minan ing wong mukmin muta'ammidan hale sengaja fajaza'uhu mangko utawi balesan kanggo man jahannamu iku neraka jahanam khalidan hale langgeng fiha ing dalam jahannam wa ghadibalan bendu sinten Allah Gusti Allah ali ing atase man wala analang laknati sinten Allah wa ing man wa adalan nyawisake sinten Allah lahu marang man azaban lan siksa aziman kang agung. Dewa Gusti Allah Ta'ala pemeyang tul mukminan muta'ammidan sing sapane wong mateni wong mukmin iku dipateni secara sengaja fajaza'u jahannam khalidan fiha, maka balasan kanggo man tersebut kanggone wong sing mateni wong mukmin tersebut secara disengaja yaiku balasane jahannam khalidan fiha, yaiku neraka jahanam engkang langgeng. Wa ghadiballahu alaihi, kemudian Allah juga akan marah kepada orang yang membunuh tersebut. Wala'anahu wa addalahu azaban azimah, dan Allah akan melaknat orang tersebut dan menyiapkan satu azab, satu siksaan yang pedih, yang besar, maksudnya agung. Wa qala dikasih Nabi alaihi salatu wasallam idzal taqal muslimani bisayfihima falqatilu wal maqtul finnar. Idzal naqa tatkala ketemu sahabat al muslimani wong muslim wong Islam loro bisayfihima kelawan pedang muslimen falqatilu mangko wong sing mateni wal maqtul lan wong sing dipateni iku finnari ing dalam neraka. Kalau pada madrasah sahabat-sahabat azal qadir hadza utai iki sing mlebu neraka al qatilu iku wong sing mateni fama mangko iku apa balu mangduru utai tingkae wong sing dipateni orang dikasih Nabi enna ustune maktul karena iku ana sapa maktul iku harisan iku berangasan ala qatli sahibi ing atase mateni sing mateni iku mau.
Dawuh Kanjeng Nabi qala alaihi salatu wasalam idzal taqa al muslimani bisayfihima. Ketika ada dua orang Islam saling bertengkar, nah, saling bunuh-bunuhan. Ketika ada dua orang Islam bertengkar hendak saling membunuh dengan pedang, ya bahwa sama-sama apa yang membunuh, sama-sama dua keinginan untuk membunuh satu sama lain, maka apa yang terjadi? Fal qatilu wal maqtul finnar. Maka dari Kanjeng Nabi, wong sing mateni ya wong sing dipateni iku keduanya bakal masuk neraka. Loh, terus para sahabat kok kayak janggal, kayak heran, kok keduanya orang sing mateni tok. Fa'al qatil fama balu maqtul. Intinya para sahabat itu tanglet marang Nabi. Terus bagaimana orang yang dibunuh Kanjeng Nabi? Padahal sing membunuh iku ijek urip, cara ngono. Kasarane ngono, cara dipahami. Terus Kanjeng Nabi ngendika, innahu kana harisan ala qatli sahibi. Sak temene wong sing dipateni tersebut, meskipun orang iku dipateni, cara pemahamannya, meskipun dua orang muslim, satu terbunuh, satu sing membunuh, maka keduanya itu masuk neraka. Lah kok masuk neraka nggak mereka? Orang sing dibunuh tadi itu juga berkeinginan, duwe niatan, duwe karepan ingin membunuh sing mateni, tapi ndelalah kalah. Berarti ya cara gampangane sama-sama duwe niatan membunuh. Tapi sing siji kalah, sing siji menang. Nah, dari Kanjeng Nabi iku al-qatil fal qatil wal maqtul finnar. Wong sing membunuh iya sing dibunuh iku keduanya ing dalam nerakane Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam fi khutbati yaumin nahri wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.